Mugi-mugi Mbak Manten Mas Manten tansah pinaringono jodoh sejati-sejatinipun jodoh. Amin. Amin. Langgeng tumeka puputing yuswa tansah kinandenan putra ingkang saleh lan salehah. Amin. Amin. Ya rabbal alamin. Dungane bocah SD iki mesti anu Mas Yuda. Mesti akeh mandine mergo isih resik urung Piye to? anu apa-apa. Piye ta? Piye to Mas? Anu Mas Lintu sampean niku kok SD. Lah, Omongno. Pak Ut. Paut paut. Jenengan mboten pitados nek kula paut. Lah ki emponge iki lho nang ngene tak. Empang sakmono terus. Piye arek nganggo ayo. Nggih, niki mantene kakung menika CEO, Mak. Anu Mbak Eka. CEO dalam sebuah owner perusahaan. berkah ayam. Berkah. Oh nggih. Usahanipun ayam. Ayam. Nggih, lha menika ndokipun percontohan dadi. Heeh, kuwi lenjunge. Sampeyan iki ngerti tabuhan, iso nabuh. Lho. Carane sapa? Aku tenanan lho, teko tenanan. Iso. Nek sing biasane nek arek monggo katuran dumateng Bapak Lurah jengkar saking Sasana Palenggan terus tuduk kendange piye tuduk Gendek. kuwi apa Mas kuwi? Kuwi Matraman. Matraman iki jarak Jakarta kono lho. Matraman iki nggo daerah Mataraman. Oh, diganti wong krungu pian Matraman. Oh iya. Sing biasane monggo Tuduk, katuran tuduk Tuling gendek. Kendange Isa. piye ya iso ketemu. Lho. Wis nduk, kuwi kendange pira? Ah, wena ra Pak Cip ra iso. Wah, iya. Nggih. Oh, Hebat. Cara tabuhan liyane apa ya paham kowe? Kok takonon sing angel sisan. Iki jenenge apa, Mas? Iki ngono jenenge kenong. Oh, hebat jenenge tenan. kenang. Ya iso muni. Iso muni, Ampre muni. dituthuk. Weh. Paham Mas, paham. Sing gandul-gandul kaya apa? Kae Pirang-pirang sing gandul-gandul. Kayak kempal, Kempol. kempul. Kempul. Ya iso muni. Bisa. Isone muni, Dituthuk. suarane. Gong. Ya. Isa. Paham. Lah kuwi sing loro kiwa tengen kuwi Kuwi kendang. ya iso muni. Iso muni. Ampre muni. Dikeplak. Suarane Dung tak. Teng. Wah. Tungdak neng. Ya. bisa. Kena kendang kok mak neng ayo. Lah kae Mas, gedhi kae jejer-jejer kae apa Mas jenenge? Kayak demang. Demong. Demung. Ya iso muni. Iso muni. Ampre muni, Ya dituthuk. suarane Mas. Ning nong. Weh. Tiang lho wis Lah sing jejer-jejer songo kae apa Mas? kayak ngono kayak onde. Cinden. Ora Sinden. ono sinden apa takono. Ya iso muni. Iso muni. Ampre muni, Ya dituthuk. suarane. Aduh. Panggilane. Malah gila. Yo saiki waranggonane dionekke. Yo nekke. Tutuken waranggonane tutuken. Ayo tutukan tak gocok. Disepati aku sing tutuk-tutuk kowe sing ngendang ya. Ya. Ben dikandani kanca-kanca. Ayo coba kendangnya saiki nganggo tutuke Mas Modal. Ayo. Alah kok Coba. tutuk to Mas Dam. Apa? Congor. Kok halus Ora ya apik cocot ta. Ya ora kok ya. Sing ngentongi Mas Yuda, sing ngendang Mas Modal. Nuwun tulung kanca-kanca kalih dibantu. Kanca-kanca pendemung, penyaron Ah. dibantu Anu ya nggih. liyane. Tolong dibantu ya. Nggih. Tolong dibantu ya. Ya, prak. Jadi apa ayo? Iki kaya Pak Tarman. Tarno. Tarpan wae. Ayo. Wis siap ya Mas Modal, wis siap. Mas Modal. Siap. Ayo. Tuduk. Tuling gendak. Gong. Piye ta? Piye? Mangun pul. Kempul ngun. Piye? Piye? Nek wis tuling gendap terus piye? Gong. Oh ya. Ngono. Abanono to, abanono. Tuling ngendak. Gong. Ya, Iki kok sakne cah riokan ora siap ya Ayo. Mas Modal. Ayo. Tuduk. Tuling gendak. Gong. Gongon. Tak matem. Ngopar dibalang telek kuwi. Oh sirah patak. Wong ngerti nek mustaqim kok ya. Tokol. Bos Mulyadi. Ayo. Ya. Tuduk. Mbak Niken.
cari talon. Sik, suarane rusak sapa iki suarane rusak iki? Iki lho iki nyok. Oh, ya Allah. Melu-melu aja melu-melu bani bibu pesidan nek kowe ora percaya karo bibu pesidan nek Sing nyindan sapa to iki? Nyindan barang nyapa jane. Oh. Nyepelekne kowe karo Mbak Darsini, nyepelekne karo Mbak Fahmi kowe. Rumangsamu suaramu apik-apik dhewe. Melok nyindan barang lak ngono kowe. Ndek apaan to kuwi? Iki mau nek genah aku krungu Ujung jari. Oh ngoten teman. Lah iya, lho. Kuwi suarane sapa nek ngono kuwi? Niki suarane niki. Tapuk. Ha, Apa ora krungu mau? Turuk. Dat. Lho kuwi suarane sapa kuwi? Lah, iki aja ganggu nek wong nabuh. gagu ae kowe iki. Gagu lho sapa? Ngene lho nek dicekeli iki mesti ngene. Kono. Medun kono. Ngaleh. Jenenge mek kok ganggu. Lo ngali kono. Kono ndang jolo. Ayo ngaleh. Kono. Ngono wae. Kono. Ayo ndang ngaleh. Ndang alah kono lho. Gagu ae. Bon, aman, selamat. Aman. Mangga. Duduk. Cari balung. Kok cek Gagu ae. gagu tak idoni kok kene lho engko. Ngaleh. Halo, jejer pacare kono. Ngaleh kono. Yedeng ngono. Sayu to. Dalam. Yo, awake dhewe iki Lah, nggih. Wis aman. Nduk niken. Bang. Oh, wis suwe sing arep-arep yai mriki. Heeh. Mau kepengin krungu suarane niken ki ya ngapa? Nggih. Wong ya jeneng bocah anu biyen ajari pira to, Nduk? 4 tahun, Mas. 4 tahun. Sekawan tahun lho Mas mun ajar nyinden umpama saiki ibarate wong panen ngunduh perang nggih pun pas. Lah iya no, tandurane becik, undu-unduan ya mesti elok. Nggih. Oh kaya niken iku. Pun, selamat wis renek pagebluk iki mesti aman iki wis. Ya, Ya. saiki diaturke Cara anu. pari nu wis jelas subur wong gak enek wereng. Oh, Ya. nggih no. Nggih, Wis, iki wis pilah. Ya awake dhewe wis pilah. Nggih. Nyambut gawe endi sing nyambut gawe ning panggung, sing ora sing nyambut gawe ning panggung. Mulih nampa amplop wis alhamdulillah. Alhamdulillah. Mergo ketok gaweane. Nyambut gawe. Nyambut gawe. Dene sing nang ngisor kok ora gelem nyambut gawe nampa amplop. Ora mungkin nampa amplop. Lho, malah diparingi bucare. Oh, gleleng malah. Glelek Leleng, saiki seneng kita saweran. Engko barang mulai ra entuk bayaran wis kuwi ae. Ben. Ora ngerti nek kuwi asine dicicil, ora mudeng. Mamudeng. Wis ben itu saweran wis ben. Ben. Wis uripe gen wis saweran. Awake dhewe pokoke nyambut gawe. Nggih, pun. Kersane. Napa utuh? Alhamdulillah. Aman. Lah nyapa ora rene? Nyenyek akeh kono nyenyek. Akeh kono ngenyek. Nyenyek wis ben Mbak, ben gak apa Mbak Niken. Ya. Ya. Glelek dek lho, oleh nes saka Pak Lurah. Wi DP tahun ngarep. Wi DP tahun ngarep wi. Kene Iki, mik. Kok kemelintimen iki lho. Kemplelet dek. Kemlelet. Kuwi rumah Iki mike iki lho. Piye wong iki mbok sing anu ora sak glelek terus ora gelem Kowe lho nang kono oleh pira? Lho, iki engko rencanane. Tok 3 yuta. Oleh neh celuk. ya Monggo dereng mriki. malah diselgarake ayo. Loh, mantene urung. Ora ya dosa. Ora ya rugi. Kok ngisini-sini piye to njaluk ngono? Heh. Apa ora isin? Ora isin kowe. Ngapa isin? Oh alah ger. Ben. Iki nembe manten kakung, lah manten putri. Anu, Kampret. utang burine sik gak apa-apa. Pacare piye? Pak Tarik. Nyapa? Sampeyan dereng iku tok.
Kampret kalau piye kok iso pacare? Pacare. Yo duweke. Oh ya, ayo duwe. Wis komprat kampret kok gak paham. 3 yutone kurang 200. Wis ta wong ya. Wis. Urung rencana entuk 4 yuta kok. Alah kok jur mundak ae. Agek rencana ta. Nek kepengin entuk akeh rasa nyambut gawe gampang Mas Mondol. Carane pripun Mas? Golek meja ya ta. Nggih. Turu ning dhuwur meja, dikrukupi jarik teng ngarepe kei baskom. Lah, cocok kowe, cocok. Kuwi ra ngantek sedina 5.000 cek. Oleh akeh wingko. Ah, padha ro nyedakne aku ndang mati. Masa entuk kendek men berarti entuk akeh. Oh edan. Wampluk pisan engko. Ayo wis ben ning kono wis ben. Nggih, ben kersane malah ra jogo. Iki tak turut rono nyatus-nyatus metu priyo. Ora entuk ning kono. Ning kono lho karo bae tok. Pengko salah piro? Loro. Dipotong 100. Lah nek salah nek ping 20. Berarti potong 2 yuta kowe. Mulih karek nggo 750 bongko kowe. Kopine, Pak. Wis ben. Wis ben. Ayo mbak nembang ya. Iki ana sing kersake Sri Uning dibawani sik. Siap, nggih. Ayo, maka. Aku iso bawa Sri Uning wi aku iso bawa. Iso karepmu, ra iso karepmu. Jare penak kono. Jare penak ning kono. Ra gelem rene. Sing bawa aku piye? Ya. Ya. 500 tapi. Iki upama sing iso bawa sampeyan 1 yuta. Ora mung 500, 1 yuta malah. 1 yuta. Iya. Ayo. Mumpung bengi aku moto duiten. Ya. Oh, Mbak Silvi arep mbok terak. Dang, upama sampeyan iso bawa 1 yuta. Yo duweke. Lah. Kabeh. Ayo Dang, waduh gleleng iki Mas. Nah. Alah ngumel kuwi aku ndasku ngelu nek tak koyok ngene iki lho. Alah. Melinting. Oh, sirahe anu awake masukin. Alah, Apa dikompres bathuke dikompres. Kompres nganggo. Nganggo sing abang ini mah cepet mari. Wah, iya. Geleling deh. Apa niken? Loh, napa? Apa? Nyandak aku ki lho. Ora melu-melu kok ya bandingin ya. Iya. Niken. Ngapa? Niken Apa maksudmu lho apa? Kowe kira apa kok mulek ae. Ya ora apa-apa. Tak kira gua apa kok meneng ae. Yo, bawani. Gua iso. Yo, iso bawa ning 1 yuta. 1 yuta. Sinebut. Rasa mau warai. Suwi ya. Kok Randang 100 tok. Yo. Nah, Sai. Nyapa iki ngatur aku nyapa? randang saiki ngene tak gawane sik. Ojo. Nyapa? War pengen kene aku gak cukup. Ya roh. Kok iso Sinebut. meneng. Sinebut. Meneng iso meneng ora? Nggih. Nek kene meneng. Aku yo meneng. Lah sing gawe sapa? Kowe nembang. Wayah kok nyenyet. Ayo. Sinebut pahlawan putri. Iki lho mediane iki. Pertamane ngerti kono terus mak sret. Oh iya drama. Sri Uning Mustika Tuban. Alah. Kok iso dadi jula-juli lho. Mudhun Tuban. Gitu ki kok semangat. Ampun. Tuban ngono. Ayo. Marai. Kowe arep melok marai. Apa ora pernah sak. Sri Uning Mustika Tuhan. Tuban. Tuban no Tuhan iki lho. Lah ya wong Tuban seneng karo Tuhan. Oh iya. Anu. Nano. Ayo cakep Putra. Ngono lho, tra. Yatra. Putra Kanjeng Sira lawe. Buk, saiki Mas Mondol bawa tok sing gandrung yuda. Nah. Ale. Nah, suaramu di sana. Ngalah. Ayo bawa. Bawa kowe iki bawa. Ayo. Sawangen Lanjut. wong ayu. Oh, alon-alon to. Kaget aku. Kowe iki lho saka kono nang kene lho. Nah, wis madhep kono. Iki madhep rene. Lah. Yo. Malah dibaleni. Ya wis nang kene. Nah. Monggo Mas Yuda. Oke. Wah.
kaya-kaya ning jagat iki ora ana wanita kang tak tresnani kejaba mung siramu coba sawangan kae sak warnane kembang kang tuwuh ana ing sakjroning taman sari. Rasa percaya wong lanang arek entuk cangkeme ngono kuwi ta. Iki gandrung kok sempok paido lho. Ya ora kabeh to. Ya ora kabeh kok iso. Kok iso dicakep-cakep iki. Rata-rata wong lanang arek entuk yo lambene lambe diapik-apikno. Padahal lambe gosok. Angger arek entuk yo ngono. Nyepelekne ya to Mbak Iya, Niken. kamu tuh tidak tahu yang sebenarnya. Senene Mbak Niken aja kaya ngono kowe. Duk gong prang. Kuale. Duk pranggung. Duk pranggung. Kok sampean ae dhewe. Oh, mboten. Ora Mas, aku mau ngelingi Mas. Ora bareng nakal. Mboten. Yang manis. Nggih. Oke. Oke. Sebagai 50 ya. Allah. Ayo. Ya, Tutuke. Duk pranggung. Duk pranggung bojone. Duk. Ini tak. Karo. Ayo. Duk pranggung bojone. Karo. Nonano. Nonano. Salah ya baleni neh. Ah, mau meneng ae marang Iya, iki iya, aku iya. latah. Latah kok. Latah kok. Jak omong. Ayo. Ngebelo. Ya wis tutukno, bener. Ben ngebel kan gak enek kancane terus akhirnya ngebel. Oh, Yo, iya. dah, lanjut. Wiratmaya. Ben aja disalahke sak. Ben Bener kabeh. ben bener nih. Ayo terus. Tan wurung sriuning gugur. Bener. Bener, biasanya gundul. Nek sing iki lho, sing iki kok dadi musikaning bangsa. Ngono, terus tampane kita tak tung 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 ngono ya. Ayo dah, Seka. coba. Itu terus dadi kae, dadi sing ngene-ngene iki dadi apa? Cikal. Alah. Cakil ngono lho. Kowe dadi imam. Latung. Ambek ocim sisan. Ayo. Ayo. Dadi mustikaning bangsa. Cakil kok isa. Cakil kok stroke. Ayo. Nganggo anu no, nganggo untu cakil. Lah. Ayo. Jalan, gua ikletong. Weh, capeng. Wedan tenan. Angel men to, Pak. Sempok jawane sempok. Tapi ora sempok malah sempak iki. Yo. Ya. Janakone, Mas Yudo, janakone. Oke, Janaka. Apa to kuwi? Kuwi apa? Perang to? Oh iya, perang. Tangane iki piye? Cakil ki tangane piye? Ayo. Nyumak nyamuk kuwi apa? Kowe kok mangan apa?
gedang. Kuwi mau untu. Untu. Oh, untu lho, Mang. Heeh. Aduh, kasih kolu. Untu kok dipangan. Untu kok iso. Oh. Yo alah. Sae. Ganti iki. Ganti untu. Ojo dipangan. Ayo ganti untu. Yo karo mong. Mandek. Ayo. Mandek. Mandek. Apa nih? Dalang tukang masuk angin. Nyapa? Langkon yo kresker. Lah terus Saiki untu yo kresker. Kuwi gedang rasa min mentol. Gedang rasa mentol. gedang rasa mentol ngono lho. Ngono. Ora mentol dadi kentol kuwi. Kok nesunan kok cakilipun sae. Oh sae. Wong jebolan Sri Wedari kok. Oh, nggih. Alah nek sing kuwat sewu nek Mas Bambang cakil sing nyakil Mas Bondo terus Bambangane Mas Ali Marsudi wah sae tak itu. Oh iya. Ya Mas ya. Gak ini. Yo, tutuke. Ayo. Ayo bantikan ya. Tanurung Sri Huning. Ayo, tutuke sik. Ngurung Sri Uning kukur Nano dadi mustikane dadi mustikaning obat. Monggo, yo lanjut langgame, Nduk. Oke. Wah, ayo. Seret. Sri Uning mesti katobat lapat tresno Ulululing, ululu. Sapaya pati O. marang Raden Yo gonggomino Mas Anggit. Yo. Malang keket. Terima kasih, matur sembah nuwun. Iki ana sing ngersake anu Mas Yuda. Nggih. Kitir Semilir. Wah.
Ayo, mumpung ana nduk niken. Ayo. Kitir semilir ja diaturke. Enten nenek sing pamundutan. Napa, Nduk? Puspitanala, Mas. Oh, Puspitanala. Boleh. Ayo. Oke, Puspitanala sik. Nggih, ayo diaturke. Engko diurutke. Nggih, monggo. Puspitanala. Ayo, Ja. Diaturke yo njajal garap gamelan. Puspitanala. Monggo. Yuk. Ayo Mbak Tutut. biasa jan-jan. Ayo orang gua wong bocah pinter ya ngono kuwi. Wah, saestu. Nggih. Mumpuni ing samu barang.
diaturi kok. Ra rugi pokoke ndoniken ya. Sik, iki ana nawala meneh. Taurke wonten sing ngersake cewek gaul kalih teteh sing tresna. Saking Pak Jumiran SBA Sidoarjo. Oh nggih. Yo Mbak Eka perhatine isih. Rene monggo Mataram. Turut. Ayo. Larak disampirke, Sekarang hampirke. Tuk. Eka, Nggih. sik melek, Nduk. Pangestunipun masih dong. Iya, iki Pak Gun Arianto ngunduh mantu ndongake apa kowe Cahayu? Nggih, mugi-mugi Mbak manten Mas manten tansah pinaringono jodoh sejati-sejatinipun jodoh. Amin. Amin. Langgeng tumeka puputing yuswa tansah kinandenan putra ingkang saleh lan salehah. Amin. Amin. Ya rabbal ngalamin. Dongane bocah SD iki mesti anu Mas Yuda. Mesti akeh mandine mergo isih resik urung Piye to? anu apa-apa. Piye ta? Piye to, Mas? Anu Mas Lintu sampean kok SD. Lah, apa Omongno. Pak Ut. Paut. Jenengan mboten pitados nek kula paut. Lah ki emponge iki lho nang ngene tak. Empang sakmono terus. Piye arek nganggo ayo. Nggih, niki mantene kakung menika CEO, Anu Mbak Eka. CEO dalam Nggih, sebuah owner perusahaan. Berkah Ayam. Wah, berkah. Oh nggih. Usaha. Usahanipun ayam. Ayam. Nggih, lha menika ndokipun percontohan dadi Heeh, kuwi lenjunge. Dok wis 17 tahun ora netes-netes. Wis bosok iki. Anu yo, iki cewek gaul sik. Monggo. Cewek gaul digarap tayub sik lagi Romo Seger. Oh. Ya. Mbak niki kan anu sik leren ning kono sik Istirahat. Kok keterangan. Kula tak sumet nek Nggih. Istirahat. Sik. Monggo. Yo buka bonang Mas Heri. Monggo tayub ki sik cewek gaul. Monggo yo. Nem-nem loro. Oh sik. Lah. Kuwi apa? Buka apa? Buka bonang. Piye ta bukane apa? Cewek gaul to. Heeh. Nem-nem loro, siji rolu, nempyong. Oh ya wis. Ya wis bener. Bener. Ya ngono memang bukane ngoten. Ah ya wis bener. Bener. slendro iki. Ya aja diwarak, aja dibantah. Ben. Pokoke apa omonge dhek iki bener kok kabeh. Bener. Bener kabeh aku. Ya, monggo. Monggo Mas Heri. Yo, kendangane panas. Oh, ayo yo. Ibarat tebu
ibarat tebu Ibarat tebu kowe pancen sampeyan tawon sing padha nyedhaki ngisap sari sari matur nuwun wis diaturke cewek gaul. Yo gemene wektu. Mbak Fahmi karo Mbak Suci, bawa mentaram turun. Yo yo ae Ketan bali ulang apa setiane kelakon. Yo, ana sing ngersake sambel kemangi. Sambel kemangi, yuk didum loro. Dum loro. Sing nyambel padha enake, padha sedepe, padha pedese. Oke. Ayo diaturke. Yo, Cah, sambel kemangi. Monggo, yo.
Wis diatur iki. Yo, sik. Saiki Dini karo Mbak Dita yo, monggo. Dini Dita. Monggo, yo jemeneng monggo mentaram. Turuk. Yo. Ae ao Semangat ya Ndo ya, Mbak Dini, Mbak Dita. Semangat. Selalu ayo kudu no. Ora arep ngopo. Anu sik, aku nyuwun anu Malik Pelok. Oh, Malik Pelok. Nggih. Iki ana sing ngersake anu Mas Mas Yudo. Nggih. Niki rada klasik, ana sing ngersake sarung jagung Semarangan. Weh, Pak. Pelok barang. Cocok. Heeh. Remenane piyai mriki menika panci warung jagung. Warung jagung mriki. sarung. Lah iya ning warung iki gawe sarung lho arep kuwi kan. Oh ya enak. Ayo. Buka bonang monggo Mas Heri. Monggo. Monggo yo. Yo, Mbak Dita. Yo Din. Selain janji yo.
ing janji riptanipun Bapak Mas Yuda. Nggih. Nggih, sampun kula aturaken. Kula kintunaken dhateng Pak Tarno Tania Jaya, Pak Supomo saking Jember. Lajeng menika Mas Agung rancak gamelan Wonogiri. Mas Wardoyo Jumantana. Oke. Oke. Ayo, iki saiki gentari. Gentari karo Mbak Niken Salindri. Oke. Niken Gentari karo Niken Salindri. Wah. Bentar, duduk. Yo. Jajah kemerdekaane wong. Lah ngapa ta? Jajah kamardikane wong. Wong turu iki padha karo wong merdeka lho. Sapa? Gugah. Sapa sing turu iki sapa? Aku. Mbak Niken lagi niku nek ana wektu dienggo istirahat wis sah hukume. Heeh. Nggih ta? Nah, kejaba nek sing turu niku Mas Mondol, lah kuwi ora tak cemplunge kali ngono. Ayo. Yo saiki Mbak Niken Salindri karo Mas Yuda, Niken Gentari karo Mondol. Kena, sampean balik. Ngene. Ini, Dek. Dek, ngene. Nyapa ta, Le? Tok gebes-gebes iki apa, Dek? Ah, wong kok ayu ning Lah Ayu ta. diatur. mangane opo to ya. Aku, Wong kok le kemokop. Nah iya. Kita pentung-pentungan iki. Kok pendung-pendungan piye to? Ora nek anu kon iso duding-dudingan. Oh, kowe salah. Oh, ngono to karepe iki. Kaya wong sut. Sut. Ayo jebol kabeh ya baul ayo. Iki ana sing ngersake Lestari. Ayo. Oke. Ayo. Menika kula aturaken Pak Asmara Santo saha para kanca. Oh nggih, Mas Moro Santo. Wah, asmane Bapak Semar. Ayo. Monggo ayo Lestari diaturke, nduk Niken karo nduk Gentari. Monggo, ayo kene. Ya, Go. Sang Dewi katon lam-lami hamba berkamangi semi arum kambangi melati dasar walati datari wong bagus Sasat abioring kartika Katya puspita ing nindra Anjang kepitresna Miritan pangan Aku nembus marang kebahagiaan Yo. Ayo Mas Gina.
Terima kasih matur nuwun.